Wite sehat-sehat, apik, lemu, keker. Iki yo dhisik arep matul blenger. Regane lemah abang kabeh iki. Ora lemah ireng. Sing apik asline lemah ireng, tapi iki emang pupuke akeh dadi tandurane panggah gede-gede keker. Umur sebulan setengah sak dedege aku tenan iki. Sak dedege aku tenan iki 1 bulan setengah. Wong-wong nang kene jare padha kepengen kok tandurane apik. Burung ketir rahasiane nganggo pupuk kandang ayam boiler. Wilayah Purworejo sing nandur kene iki akeh, tapi do rawatane kurang. Kudune balsa kuwi nek wis rada dhuwur ngisor nek ora dibedel-bedel apa disemprot-semprot kuwi kurang apik. Kudune wong apike dibedel apa disemprot, lebare njuk dipupuk. Iki pemupukan kudune kuwi rutin nek bisa 3 bulan sekali. Nek sampai 4 bulan 5 bulan kurang sehat, megane dimakan zate wit balsa kurang makanane balsane. Tapi nek 2 bulan sampai 3 bulan dipupuk kandang ayam boiler langsung andang lemu. Pokoknya dalam iki prosesnya 3 tahun harus ditebang. Megane wis ubete wis semeter 20 ubete. Nek balsa ke ubete 3 tahun 1 meter 20 cm. Memang kudune. Wilayah Purworejo iki. Koling-koling nek sing arak ndur balsa bibit 2000 balsa. Sing wis rada gedhe. Nek sing gek cilik bibite wilayah Purworejo ya 1500, ana sing 1000. Nek sing 1000 paling dawane 20 cm kuwi sing 1000. Nek bibite sing regane 2000 dhuwure 40 cm. Nah sing cendik meneh paling sing dhuwure 5 cm bibite balsa regane Rp700 ning Purworejo wilayah naku, wilayah bener. Koleng-koleng Purworejo bersama sahabat tani balsa.